Nah iki kan ngene ya bolo, tatananku dhewe iki kan tatanan bagel panjang ya bolo. Loh, nek bagel panjang kuwi kan iki ne otomatis maju, dudukan iki maju, iki maju. Dadi nek dikai tepung mesti ngakali tepungnya bolo, iso ning tetep ngakali bolo. Lah nek pengen kaya original iki engko dipindah mundur. Jadi otomatis ki bali yang original iki nek posisine. Nah, iki bali pindah mundur ngene bolo sing jelas bolo. Dadi kaya original engko bagel tuku sing original wis langsung plug and play ya bolo, PNP ya. Nah, dadi ngene pindah iki dudukan skoke pindah ning kene. Yang buri otomatis yo melu pindah bolo ben skoke ora jejeg kene bolo. Masa skoke jejegne ya ora nyeni no bolo. Dadi ya melu miring ini, dadi rada mundur gini bolo. Oke bolo, kuwi cara-carane nek bagel panjang dirubah tadi model original ya bolo ya. Nek ora pengen ganti buntut ya bolo. Iki soalnya saka CB dadi GL cepek bolo. Oke bolo. Ngono infone ya bolo ya.